ora butuh bondomu mas, aku ora butuh duitmu. Sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Huak, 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 huak. Aku ora butuh bondomu mas, aku ora butuh duitmu. Sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Huak, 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 huak. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi iki lho huak. Ning nggih status tok. Pret. Lagi dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Kok nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathek nang kaya ngono iki lho. Tak ombe uyoe. Tibake basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya, Berarti aku lho sing kleru. ya pisan kas kowe nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh ku ngitung-ngitung lho mur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parahnya. Penasaran lho, tibake lho ambune kaya ngono. Getun aku. Barang 1.000 rewel ae ribut. Lah rumangsamu golek dhuwit penak ngono piye? Nek pengen sing apik yo ngekeki 2 juta apa 3 juta. Bandane sapa wong barang mambu jutaan. Berarti 1.000 suarane teko ndi-ndi to sawangane kere men lho. Gila. Lah 100.000 lho yo akeh rumangsamu. Gila ngomong. Guru-guru kowe lagi lintuk tawon aku. Syukur. Infone Mbak, obat nggo manuk sing gampang gringging ini apa? Manuk bisa gini to. Ya iso nyatane manuk ku lho gaene gringging. Aku ndak kuat obat apa kuwi biasanya bau. Tapi obatnya bentuknya piye, Mbak? Mbak aku didudui to, Mbak. Saiki aku sik kerja, mbok bengi ya. Wong lanang iki rata-rata pancen garangan. Tapi aku ora. Kenyataannya aku sampai saiki ya sik setia. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi iki lho huak. Ning nggih status tok. Pret. Lagi dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Kok nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathek nang kaya ngono iki lho. Tak ombe uyoe.